laksana hamentang langkap kya lumapas umre swara jempare. Ya dikepiya wae. Tangeh lamun Kakang Sucitra bisa unggul mungsuh Kumbayana. Taunana Windanana ora bakal kelakon, Kakang. Adoh lintang luku sawat abalang kae. Cepak cupete nanging tangeh kenane, Kakang. Cukup mati Kumbayana. Yo. Yo. Ayo masuk. Alas. Wo. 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 Wah! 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 Mati! Wah! Waduh! Wah! Wah! Ayo sambatu Kumbayana. Sadhuwure langit isana langit. Langit-langit apa? Ampuh aku tinimbang kowe. Yen wani aja piting-pitingan kaya ngene. Ayo adu gaman. Perang Kreswani. Adu titising jemparing, nyatane kowe wis kalah karo aku. Nyatane kowe wis ngletak Kumbayana. Aku mau mung lena. Ayo, aku culno. Paten-patenan aku yo wani. Kabeh padha ampuhe lan kabeh padha digayane. Mboten Kanjeng Rama. Nyatanipun kula lena nanging digdaya Kumbayana Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Nanging nyatanipun Kumbayana kasoran yudhanipun mengsah Sucitra. Sucitra
kowe kuwi tiba tuwa ya, Nger. Nanging Kanjeng Rama, nadyan ngadepi Kakang Sucitra rangkep sewu, Kumbayana boten badhe gigrik. Kumbayana. Mula dadi wong kuwi aja saambek sesongaran. Dumeh duweni kaluwihan banjur watak adikuna. Demen remehake sepadha lumah asor kumudu unggul. Oh, latalah. Yen pancen mangkono Kumbayana kang luput Kakang Sucitra sing gedhe pangapuramu. Mestine sira lak ya wis apal watak wantune Kadang Muna si Kumbayana. Inggih Kanjeng Rama. Inggih awit saking ageng tresna paduka ingkang lumeber dhateng Sucitra menika boten dados perkawis waka. Ya bagus. Jalaran pangrengkuhku tan prabeda kaya putraku pribadi. Tetep sira manjing kekadangan salawase. Sabaya mukti, sabaya mati. Yen ana kang mukti paringa pepayung marang Kadangira, yen nandhang popo cintaka padha sangganen bebarengan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Pangandikan paduka badhe kula pundhe kinarya talining agesang. Lan keparenga ingkang putra nyuwun pamit tumurun ing tanah Jawi. Kinarya nedhi ketrimaning gesang. Lho, yen mangkono Kumbayana ora bisa keri Kakang. Bebasan wastra lungset mungguing sampiran yen aku amung mapan ana ing Arga Jembangan. Aku uga bakal nyoba sepira kabegjane Kumbayana durung anjine ya, Di. Lan mesti bakal gawe runtik penggalihe Rama Bharatwaja. Neng aja sumelang, Yayi. Amarga agung tresnane Rama Bharatwaja. Sumpahe Sucitra. Umpama besok ing tanah Jawa aku nemu mulya gedhe-gedhene nganti dadi ratu. Syadi ndak keparengake ngempek kamulyan. Kumbayana ndak enteni muktimu bareng klawan Sucitra. Ndak punteli ucapmu. Ngayap sagung hap sari Dewaji jimat sesembahan kula. Ewaya anggen kula padhe matur bab trengkaipun si Kumbayana. Lang-langing driya manggu-manggu. Leriwang Candra katawangan
sumu ing tias kadu ridon limot kabyatan ding rojit ram ram indri ya maha dawuh kekuwunging yuangwi sesa ora gur sepisan nanging wis makaping-kaping Kumbayana gawe ontran-ontran. Aduh Dewaji tadah duka. Kula namung matur menapa wontenipun kepara miyaing para kawula ing Pancala. Kumbayana sampun pasang wara-wara ing peken-peken lan saindenging Kitagara bilih piyambakipun sampun kasengkaken minangka kadang sentana negari Pancala Sinuwun. Iya. Aku ora bakal kaget jer watak wantune Kumbayana kawit enom pancen sumongah sesungaran nanging Dewaji. Nanging apa? Mboten naming menika wekdal dinten samangke Kumbayana ngaturaken awula kunjuk dhateng Paduka. Sing nawala piyambakipun nagih janji kepengin ngempek kamukten ing negari Pancala. Lho, Gandamana kuwi tenan Gandamana? Saestu Dewaji. Gandamana, aku wis hafal. Kumbayana kuwi wong Deksura, lumangsa luwih pantes dadi ratu tinimbang Drupada. Laire ngempek kamukten nanging legetaning atine si Kumbayana. Jiwane jiwa paneluk kang bakal jungking kanarendranku. Kepengin lungguh dampar negara Pancala Yai Gandamana. Ratune Ratu Tama patihe patih lino Pranayaka Tyasrarja panagare bace-bace aku sing teka Kang. Lho. Lah kok padha meneng wae? Ora ana sing mbagekke ana apa iki? Oh, aku
aku ngerti. Kakang Sucitra, umpama bodho Kumbayana. Nanging nyatane aku lan kowe nate diwejang ilmu kang bodho kelawan Rama Baratwaja. Siji leceting wicara, loro lantiping panggraita, lan telu guna kasantikan. Aku wis tanggap. Kowe sumelanggen aku milik negaramu, milik bondo Pancala, ya to? Kakang, kaningaya temen. Tekaku yektine kebak rasa sumadulur. Merga eling yen awake dhewe tau mangan sak layah turu sak dipan, nanging ketoke kowe wis lali. Lali lamun nalika kowe dadi kere, dadi bocah kuntrang-kantringan, kowe dipupu bapakku. Kowe kuwi lho. Kowe kuwi ra iso mangan, kowe dipakani wong tuaku. Sucitra. Kowe sing janji, kowe uga kang lincati. Kowe dhewe sing muni yen mukti ora bakal lali. Buh. Kowe kuwi bebasan kacang lali karo kulite Sucitra. Apa pancen bener? Pancen bener menawa bondo kuwi gawe keblinger. Kowe mendem kawibawan kanikmataning praja Pancala cangkeme. Kandamana. Lho, paning larak aku sapa kowe? Kowe ora perlu ngerti sapa aku. Aku ning kowe ngidak-idak tracate wong Pancala. Kowe ngino ratu Gustiku. Alah. Ratu-ratu apa? Sucitra ora pantes dadi ratu. Kelakon polo kantang. Yo. As. Wah. Aduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Aduh. Wah. Aduh. Dipun menapahaken malih menungso ingkang aran Kumbayana menika. Wis cukup. Kumbayana. Bejo kowe sing tak nek urip. Maune kowe bakal ndak rengkuh minangka kadang ning patrapmu kang ora weruh tata krama. Ngasurake kawibawaning ratu. Kowe ora pantes dadi kadang sentana. Nanging kowe pantes dadi pengewan-ewan. Kumbayana, mangertiya lamun wiwit saiki Sucitra wis mati. Lelakoning arga jembangan wis ndak adoh saka uripku. Kumbayana, saiki anane Drupada Ratu Pancala dudu Sucitra. Gandamana. Kumbayana,
kowe isih tak paringi ngapura. Saiki uga mingkat ketok irungmu ning Pancala. Sirahmu kelakon tak nggo Kateng Kumbayana. Mingkat. Oh, dadah. Susitra, keparat kowe Susitra. Nganti rusak budayane awakku. Mergo aku dipulasara karo Pati Sucitra sing jenenge Gandamana. Oh, keparat. Oh, Susitra. Aku ora mbok akoni dadi kancamu Kumbayana ora patheken. Aku mbok anggep wong Majnun Kumbayana trima. Nanging eling dieling Sucitra. Wiwit dina iki Kumbayana duweni sumpah. Menawa besok anak-anak muridku kang bakal males lara wirange Kumbayana, negaramu bakal bedah. Pancala bakal bedah Sucitra. Mubadahana lole. Anak-anakku Pandhawa lan Kurawa, pendadaran siswa dina iki diwiwiti. Tetalane guna lawan sakti. Pas. Luhur waka sane
pendadaran dina iki wis tak anggap cukup. Babagan guna kasantikan ndak anggap Pandhawa lan Kurawa wis buntas sing kawruh. Nanging Nger ana pendadaran kang pungkasan Nger Pandhawa lan Kurawa. Pancinya wis gumingsir sirna rarangganing tawang tanana tipe kang kumadhap kadhape Kartika kilat tatkala jingga winahya wayah ning pratangga pati lole anak-anakku Pandhawa lan Kurawa ibarat ngangsung kawruh aja mung kandhek ing paguron. Saiki deloken gelar nyatane sapa sing bisa ngaturake bandane Drupada ya kuwi siswane Begawan Durna kang sejati. Bawa sampun waskuatos ampun kok namung negari Pancala Kurawa sagah nelakaken saisining donya supados tumungkul wonten pepada paduka. Bawa nadyan para Pandhawa namung saged ngestu padha menapa kemawon dawuhing Sang Acarya Durna bagus nanging Nger aja mung kandhek ing pangucap kababarna dadi pakarti ndak balang puja mantra budhaling negara Pancala Nger. Ayo, maju. Dur. Rupuh ing Pancala para putra Ngastina lumawan Sang Prabu Drupada tanggap ing sasmita Sang Permadi Gya Hamusti Naraca Bala. Naraca Bala,
Abu. Oh. Loh. Wah. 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 Dur. Dur. Mulatmana Sang Arjuna Ismunira kang kamanungsanira kasrepan tingkahing bangsa layak to layak bubar mawut wadya Pancala jebul sing gawe untran-untran anak macan tilarane Swargi Prabu Pandu. Nger Pandhawa, karepmu kepiye, Nger? Amit pasang kalimantabe. Tinebihna saking Iladuni paman. Sowan kula awrat mundi dawing Guru Nadi Sang Acarya Durna. Loh, Durna. Oh, licik kowe Durna. Bebasan marangi tangan landesan dengkul kaya Pandhawa sing kok joget. Permadi piye Nger gurumu dawuh apa? Aduh paman, kula nyuwun ageng pangaksami. Kinarya sarana lulusing pendadaran kersa paduka kula dherekaken sowan wonten ngarsanipun Bapa Pandhita Durna paman. Telah. Oh. Ger. Iya Nger Permadi, yen mangkono pun paman ora bisa suwala. Wis pokoke pun paman manut Nger, kula nyuwun pangapunten paman. Oh. Drupad kerangket. Ladalah. Wah. Sucitra wis kelakon bedah negaramu Sucitra. Jancane aku ora sudi nang kanggo ngenteng-ngentengi dosamu ora ketan sak cengkal aku njaluk bumi perdikan Sukalima. Yo Sukalima pet Kumbayana. Sucitra, negaramu wis kelakon bedah. Sucitra, saiki kowe dadi bandan. Lungguh deprok ning ngarepe Begawan Durna. Piye rasane? Isen to? Apa kowe wis bisa ngrasakake panandang kang pirang-pirang taun ngoyot jroning atine Kumbayana? Sucitra, saiki kowe dadi bandan. Kowe ratu tetelukanku. Kowe kalah Sucitra. Kowe kalah.
Kowe kalah Sucitra. Om. Sucitra lan Kubayana pancene mitrani iki dalane wis kleru. Sarwa pamrih sarwa metung Tunapati tur lumasa Prabawa. Kubayana sineksen jagat saisine. Wiwit saiki pedhot seduluran. Sak anak turunku lan anak turunmu bakal mancing dadi satru pebuyutan padenan ana jroning perang gedhe Kumbaya. Boleh diulang tepuk tangan sekali lagi. Wow, wah sorakannya, wah hebat. Adik kita Raifit ya, Raifit. Mohon izin Mas Raifit, untuk ke depan kita sedikit ngobrol-ngobrol dan tentunya kami ingatkan kepada seluruh peserta Festival Dalang Anak Nasional tahun 2025 ini. Nanti malam kita akan dengarkan pengumuman hasilnya dan tentunya kita akan mengikuti penutupan. Mohon seluruh peserta dan juga pendamping Bapak Ibu Guru dari dinas mohon kehadirannya nanti malam pukul 19 di tempat yang sama di ruangan ini. Kita akan bersama-sama menyaksikan adik-adik kita untuk menerima penghargaan dan tentunya piagam. Kiranya kita semuanya bisa mengikuti dan melihat siapa-siapa yang menjadi juara pada Festival Dalang Anak Nasional 2025 kali ini. Kita menunggu kehadiran adik kita Raifit untuk bersama-sama kita saksikan bagaimana kiprahnya. Selamat siang sore. Siang, Pak. Wih, Ya, siang sore. iki suwe-suwe malah lebih tinggi dari dulu pernah ikut? Belum. Belum. Baru sekali. Berarti saudaranya. Kok tinggi banget aku harus ance-ance ini. Ya, men hebat, tangguh dan bisa menyampaikan cerita yang begitu dramatis ya. Ceritakan Ya, deh. Ceritakan kok sampai mengikuti festival ini, bagaimana ceritanya, belajarnya di mana dan kapan dimulainya, siapa yang dukung? Ringkes sampaikan. Yang mendukung saya itu yang pertama orang tua dan keluarga-keluarga yang lain dan saya mulai festival ini itu dari tahun 2022 kayaknya. 2022 ya. Terus belajarnya sama Mas Juang, Mas Pak Otoro Heeh. dan lain-lain. Wah. Sama-sama. Oh itu dulur semua itu. Iya. Dulur saya, dulur di seni budaya. Kabeh dulurku. Oh, kalau makanan senengannya apa? Ayam. Sambal tumpang seneng nggak? Oh. Jangan Lombok? Ya, suka Wih, banget. kayak Sragen banget. Sragen nggak lahirnya? Apa? Sragen Ya. dilahir. Wah, ngerti jangan Lombok lahirnya Sragen. Putul, kolaborasi yang hebat. Lahir di Sragen untuk dibesarkan di Jogja dan mewakili
Jogja ya? Iya. Iya, mudah-mudahan istimewa. Iya. Keistimewaan Jogja tentunya membawa adik anak-anak kita semangat dalam berbudaya. Iya. Nah, sekarang di antara pelatih-pelatih ini yang tegas, yang memberikan penjelasan yang cetha itu siapa? Mas Juang. Ya, Mas Juang kembali ke bergilir ke Mas Juang karena disampaikan ngelatihnya cetha, tegas, ora galak. Ya. Gimana Mas Juang? Selalu berjuang. Monggo ceritakan seperti apa adik kita ini di Revit ini. Ya, terima kasih sebelumnya. Jadi memang di Revit ini adalah talenta dalang anak yang memang sudah terseleksi dari tingkat kabupaten. Jadi kami waktu di Kabupaten Gunung Kidul ada seleksi dalang anak tingkat Kapanewon, kalau di DIY namanya Kapanewon, kecamatan. Kemudian Dek Revit ini merupakan pemenang dari seleksi tersebut. Kemudian diseleksi lagi di daerah istimewa Yogyakarta tingkat DIY dan akhirnya Dek Revit ini terpilih bersama nominator lainnya untuk didelegasikan ke dalam helatan acara ini. Jadi kami sangat mengucapkan terima kasih untuk Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta yang sudah memfasilitasi Dek Revit dan teman-teman seniman yang lainnya dapat berkompetisi di sini. Kemudian yang kedua Kundo Kabudayaan Kabupaten Gunung Kidul yang telah memperhatikan talenta-talenta muda di Kabupaten Gunung Kidul utamanya juga. Oke. Juga Pepadi DIY dan Pepadi Kabupaten Gunung Kidul. Oke, selamat untuk Dek. Tentunya tadi diiringi dengan begitu hebat ya, semangat. Kita ke sana yuk, boleh izin ke sana. Boleh izin. Yuk kita ke tengah. Sekalian foto maksudnya. Lah ayo. Halo, monggo, Pak. Nggih, ya. Dalang tengah ya, Nggih. Ini Pak Ketua Umum Pepadi. Mohon izin. Nggih, Pak Insinyur. Nggih. Wah, ini suatu kebanggaan tersendiri nih, kehadiran Pak Ketum. Nggih. Aduh, nggih. Nggih Pak Tumiono, nggih. Terima kasih. Nggih, sebentar ya. Ini juarang ini. Monggo, nggih. Pak Sekjen sekalian, nggih. Nggih. Baik Bapak sekalian, ya pandangan mata kita tertuju pada panggung utama yang sudah 3 hari bersama-sama kita menyaksikan seluruh peserta. Ini terakhir adik kita Revit dan kita akan abadikan bersama. Hadirin dan pemirsa channel YouTube Pepadi Official yang berbahagia, demikian sudah kita saksikan bersama penampilan 27 peserta Festival Dalang Anak Nasional tahun 2025 yang sudah berlangsung dari tanggal 3 hingga 5 November 2025. Dan tentunya penampilan para peserta ini akan membuahkan hasil yang sedang didiskusikan bersama oleh para Dewan Juri. Untuk itu kita nantikan pada pukul 19.00 untuk menyaksikan acara puncak Festival